Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba adhafan mudha'afah. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wattaqun naral lati u'iddat lil kafirin. Ya ayyuhalladzina amanu, eling-eling wong sing iman, la ta'kulu aja mangan sira kabeh. Ar-riba ing riba. Aja mangan ibu gak ar-riba ing riba, atafan hale tikel-tikel mudha'afatan tur ditikelno. Lafat mudha'afah bi alifin kalang alif wa juni halan tanpa alif. Mudha'afah bi antajidu gambar ento nambahi sira kabeh fil mali ing dalam jumlah dhuwit atau jumlah harta inda khululil ajali nalikane tumeka batese tempo. Nak wis nilaine mbok tambah wa tu akhiru lan memperlambat sira atau ngakhiro sira atau laba ing akeh. Dadi oleh disaur soben-soben asal jumlahnya ditambah. Wattaqulan wa sira kabeh Allah ing Allah bitarki lawan ninggal ning riba. La'alakum supaya sira kabeh utuflihuna ku bejo sira kabeh. Tafuzuna tegese bejo sira kabeh. Wattaqulan wa sira kabeh anaro ing neraka ala tirupane nar idat kang disediakno apa nar kafirin kedue wong kafir kabeh. Antu ada ku entuk sing siksa sira kabeh pihak lan nar. Mun kula terangno ya, ben mboten salah paham. Riba itu maksudipun itu satu transaksi yang disahkan oleh dua belah pihak. Untuk supaya sing ngutangi untuk tambahan mbek sing utang. Ketika tempone ditambah, misalnya kita utangi 1 juta, nek iso nyaur bulan kedua jadi 1,1 juta, nak bulan ketiga keempat jadi 1,4 juta, tapi nak nganti setahun jadi 1,5 juta. Yang jelas ayat ini kritiknya pada yang makan riba, berarti posisi mukrid atau manlahudden. Biasanya fikih itu mengistilahkan manlahudden atau sohibud den. Kalau yang diutangi seman alihiden atau madin, man alihiden atau madin. Ana sing sana dain mbek madin, ana sing sana man lahuden mbek man alihid. Nah sekarang terus permasalahannya ini pentingnya ijtihad ya. Jika sing mangan riba itu jelas dosa karena posisi menikmati. Lalu yang memberi apa dosa? Padahal posisi memberi itu korban, pemberi itu korban. Terus ulama cara pandang bagaimanapun itu nganti ana wong riba kemecer riba mergo ana sing memberi. Berarti sing memberi kontribusi. Nah dari sini ini nanti kan Nabi la'ana wa akila riba wa katibahu wa syahidahu wa yang terlibat riba semuanya dilaknat. Tapi riba rasa terjemah lho riba. Nah, tapi itu satu versi hukum. Tapi ada satu fakta. Makanya tadi saya menyebut syarat fisul bil akdi akal. Suatu saat Rasulullah itu punya utang. Sekamane cara Jawa utangi pedet bareng Nabi pas ditagih macam-macam. Nabi ngaitu sahabat kan golek pedet rantuk untuk sing masin nasing luwih apik. Disaur sapi. Ya banyak sahabat terus janggal ya Rasulullah ngutangi pedet kok disaur sapi. Ngendikane Nabi khairukum ahsanukum qadara. Api-api kowe iku sing nak nyaur luwih apik. Dan itu sama-sama riwayat, sampean ora usah ijtihad, ini sama-sama riwayat. Jadi ana pedet di saur sapi riwayat. Ana nambahi jumlah nilai nominal utang disebut riba napa riwayat. Sama-sama dua riwayat. Kemudian yang ketiga ini yang menyangkut ijtihadiyah. Ada posisi wong utang yo pecundang tenan, wis kere laknat. Misale ngeten. Sampean diutang wong narukan misale. Kula diutang jenengan 5 juta. Bareng 5 juta janjine saulan ditagih. Padahal sing ngutangi misale wong Bojonegoro atau wong juta. Umbale entek 200.000. Mbok saulan sulo iso meneh ditagih umbalne 200.000. Nganti berkali-kali misale telepon entek pulsa akeh. Tentu kalau Anda memanfaatkan hukum riba, pokoknya anggere nambah iku riba, Anda ndak fair. Mau aku utang 5 juta nyori 5 juta, padahal sing nagih sing utang wis kentekan. Pulsa kentekan umbal. Makanya di sini ini kowe ra iso kowe anut misalnya anut fatwa, wong anggere nambah jumlahe mesti riba, bento kowe. Ada masalah sosial yang begini. Di mana wis utang nakal. Wong nagih kan yo wis ngono pas wayahe nyaur nek diparani tak sahur ngetro ora gelem, Pak. Nah itu kan itu pecundang-pecundang mulane ngendikane Nabi ana wong telu sing ahli neraka, sing ketiga aidun mustakbirun, wis kere sombong. Jadi wis aidun napa mustakbirun. Sama ini terkenal kan wong sugih sombong, kere sombong ki pirang-pirang. Apa kere sombong.
Kaya wong ora ngalim wis kiai cilik sombong. Kabeh kiai gedhe dikritik. Kuwi saiki kedunyan kabeh dhisik berjuang mlaku. Saiki enak-enakan do numpakmu mobil. Gerumbu mung kabeh kiai digremeng. Iku wis kere napa? Sombong. Padahal ini ra terbukti manfaatne wong akeh. Ya ora duwe santri. Wae anggere wong dirasani. Kira sombong wah dong sugih lali fakir miskin ngene. Lah kowe malah eling lah ra iso nyafaati. Boyo mikir, sak medhit-medhite wong sugih di pabrik sing nguripi wong akeh. Wong fakir lah ora manfaati. Matematikane mati, paham? Iku jenenge kere sombong lah, kere. Lho nggih to, wong sugih paling medhit sak donya asal di pabrik iku sing nguripi wong akeh. Iku bangun paling medhit. Wong melarat paling lomo paling peduli tetep gak manfaati. Iku tambah dekne bangga mbek melarat iku sombong. Kecuali dia ada bangga, berarti gak sombong. Kalau gak bangga ya biasa. Melarat, kenapa melarat? Tradisi Gus Baba. Kalau wong bodoh juga sama. Misalnya kados kula misalnya wong alim salah, kabeh wong iso salah. Tapi kayak bodoh, niat bener tetap salah. Nah, iku umpama niat bener. Iku tetep nopo? Tapi nek wong alim, niat salah wis bener, wis diilmoni. Iki kula nate nyontono bolak-balik. Saiki nek ana toko serba gede, pinggire toko cilik, wong ku protes. Mergo mateni toko cilik. Lah orang dalam istilah pasti dua pandang. Nek ana kiai gede diundang manakipan teko, mesti mateni rezekine kiai. Tapi di sisi yang lain ana wong ngamati ngono sombong, bae kiai gede diundang wong cilik. Ora. Tapi di sisi yang lain yo rakus tenan. Mosok jobe wong cilik. Di sini ini loh kesombongane wong kiai cilik itu. Ngomentari kiai gede saenake jare sombong. Mergo diundang wong cilik ra teko. Padahal wong teko tenan yo jobe. Entek. Iki guys, mulane jugeman wani mas. Sak elek-eleke wong alim iki jadi perhitungan. Asal ora seneng dhuwit, wae cara salim sito ora oleh. Nggih cara Imam Ghazali nganti wonten bab ulama usuk. Napa bab ulama usuk? Pokoke ciri utamane tetep seneng dhuwit. Wae ana wong alim sing dhuwit maling dari Imam Ghazali napa? Maling. Lah kowe wis ora alim seneng dhuwit. Wes bajingan. Wong alim seneng dhuwit wae maling, meneh ora alim seneng dhuwit. Malah bajingan. Artinya gini loh, sing ana ilmune seneng wae salah, apa meneh ra ana ilmune. Bajingan parah. Jadi ini penting kula aturaken. Jadi itu tadi masalah riba itu ada dua riwayat. Lah cara kula bener yang riwayat masalah sapi mek pedet. Karena tadi. Terus yang masalah keempat. Kula genjing nggih ditelepon tiyang Papua, riyen menteri kula teng sareng ya men takok riba. Lho kok riba kok iso khilaf ku piye? Modal riba iku jelas. Ya nek riba ora ngarah khilaf. Kiai sarap ngono ngilafno riba. Riba iku mesti malah haram. Tapi riba nek mbok terjemah bunga. Lha iku perkara. Iku Islam sing bener ra iso lho. Keliru nek ana crito riba itu khilaf lho keliru to. Wong binasil Quran kok. Nggih. Barang nek ana nase Quran ra mungkin ana khilaf. Tapi nek riba mbok terjemah bunga. Lha iku masalah iso khilaf. Kalau gedeng wong mukmin dosa mesti. Nek gedeng kowe ora mesti dosa. Enggak kan? Karena kan statusnya kan ada masalah real. Padahal kowe ya wong mukmin. Mane ra iso masalah aku saiki mbek wong kene ora seneng mbek kiai, tak ulang do mlayu. Nyatane wong iku ya ngiyekno kiai liya kan. Berarti ra seneng kowe ora kok ora seneng kiai. Kadang kan ana kiai sing tukang mutungan, wong kene ora ngregani kiai ngene. Ternyata orang situ juga hormat kiai liya. Berarti kan ora seneng kowe, ora kok ora seneng kiai. Buktinya, iya kan? Berarti dekne ngomong ngono seakan-akan sombong mewakili semua kiai. Nek ora seneng dekne, berarti ora seneng kiai. Lu mikir ngono kok ora iso, paham? Cuman ora tau mikir, Bapak. Panen nanti mikir. Nek kowe ngono. Karena itu tidak kaji dosa. Wah niat ngaji wong alim ora ono nek Quran hadis wong tidak kaji. Sing ana wong bodoh kon belajar. Mane kalau tak telepon ana ngaji oleh. Ora ono hadis sing tidak kaji. Sing ana nak wong bodoh ngaji. Aneh-aneh. Bidah kabeh. Mana kula boten seneng kait-kait nang kaji ngoten. Ya cuma kula sesuk ape kaji ngajine bengi wonten mawon tapi ora perkara cilik kaji. Pintu. Lah kabeh tilik, tapi jawab aku korbannya jangan saya itu.
Korbannya jangan saya. Kalian tidak wong dia kaji misalnya sampean kok beti be kaji sithik nek mati ning kono tiliki. Tapi ra ngarep mati ning kono ora kelar kono. Jadi kalau terangkan gitu, terus riba niku haram mujma'ale. Tapi ketika bank bunga itu enggak ora kok terus berarti halal. Itu masalahnya sudah kompleks. Nah terus Fathul Mu'in itu yang dikarang Zainuddin Al-Malibari termasuk kitab anyar, kitab kemarin-kemarin. Ya ini kan pun tahun 1000 melangkah. Kalau sing aran Mu'in murid Ibnu Hajar Al-Haytami, beliau itu murid Zakaria Al-Ansari. Zakaria Al-Ansari itu murid Ibnu Hajar, murid sinten niku? Ibnu Hajar Al-Asqalani. Mulane ngantos dadi guyonan. Zakaria Al-Ansari ngalim-ngalim wong, nang disebut Syekhul Islam. Napa Syekhul Islam? Kok dene kiai paling sial, tapi dadene paling alim. Kiai paling sial Syekhul Islam Zakaria napa? Kedhe murid cerdas ora karuan, jenenge Ibnu Hajar Al-Haytami. Dene ape mulang dene sinau. Mereka wedi ngadepi murid alim. Kalau tangi turun mulang beda. Murid terale. Yang pemain lah gak level itu tetap betul. Paling sampai sinau nganti kitab piro, orang-orang nganti kitab pulo. Terus di guru ya alim, sing nyarai Bukhari. Jadi Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyari nopo. Hampir semua orang yang belajar Bukhari utang jasa ke Ibnu Hajar Al-Asqalani. Suatu saat dia ditanya, ya saya Zakaria, wong kok ngalime kok jenengan lu resepe napa? Jadi nak ngomong jadi dukik tu bena hajar ini. Lah wong nanti gebek waktu loro. Jadi dukik tu bena hajar ini. Jadi digebek waktu loro. Jadi ngadepi guru ya guru pinter. Apa setar yang meriang, apa mulang ya meriang. Jadi apa setar yang meriang, kok gurune alim Allah, Pak. Apa mulang meriang. Ora kok critane kanca aku ana guru Alfiyah engkek sok apal. Bareng dites bolak-balik jebule ra apal. Cuma ndekne ibu-ibu ora gawa Alfiyah. Akhire kanca ora apa sudah tak langkai ra. Akhire muridé nak setor pede. Gurune tetep enggak gawa Alfiyah. Enak ora ana gebekan. Jadi Zakaria Ansari nate guyon dukik tu kaifala a'lam pokok dukik tu bena hajarain ora alim piye ndi guru walim ndi murid kuapot akhirnya walim ora kok kula murid toha supaya toha karo masyarakat alim balik itu terjemahannya tukang pidato. Nah di zaman Nabi balik itu tukang mulang. Di Nabi Rian pidato pada subuh, nanti kadang-kadang ngendikan. Ya ngoten to. Tableke Nabi Rian mboten nganggo bodi cuma. Biasa. Nek kersa ngendikan sahabat ditimbali. Kumpulo istansitin nas kondo meneng. Ya terus Nabi ngendikan ngoten. Baru ge mulai ora ono panitia salam tempel mulai. Biasa. Nggih boten beto berkah nggih biasa mawon. Nah, iku hisab tok nek sing ngoten-ngoten iki. Dadi karek engko nak mutune luwih dhuwur timbang duwike jek susu, paham nggih. Nak duwike luwih mutu timbang pidatone. Min. Ora. Dadi hisab napa? Bisa diitung nak sanggup 1 juta kualitas pidatone ecek-ecek berarti 100.000 sing halal, paham nggih. Lha boten iki hukume pangeran mesti adil. Tapi nak salam tempel 500 kok pidatone kualitas 1 juta berarti susu. Mane hisab kula niku ringan. Tetep mutu ilmu kula timbang fasilitas. Artinya timbang fasilitas sampean tetep mutu ilmu saya. Mulane kula pede. Mulane khotbah sing tukang pidato harus memperbaiki ilmu. Paling ndak nanti biar impas. Kan iso dihitung tuh kualitas ilmu kan saged itu. Ya kayak tadi selama ini wong tukang pidato kan bela-bela wong melarat. Dalam hadis ana wong melarat sombong termasuk ahli neraka. Karena ngrusak tatanan. Coba ya, pabrik Cina-Cina sing kafir wae iso nguripi. Wong di pabrik muwedhit ora kenal sing buruk sombong. Tapi wong sing ketampa ning kono alhamdulillah untuk pekerja, angger wulan untuk gaji. Nguripi wong. Kowe mau muni kira muga aku sing sugih muga-muga. Wis ngono ngrasa bener. Lha ngono ku balik dibela kok tuh bareng dibela. Rumangsane wis sempun mergo bela wong mlarat.
Paham, mulane tak tobatno iki, Pak. Lho boten benro sampean. Lah iki contoh ilmu, contoh cilik. Enggak bisa begitu. Mulane Quran masalah iku jujur. Iya kunu kalian au fakiran fawwa aula bihima fala tattabi'ul hawa antasilu. Jika Anda mengeluarkan hukum cek kere cek sugih iku kudu sing adil, kudu proporsi. Nah urusan manfaat wong liya atau manfaat wong sugih. Nggih pabrik makani wong. Lho tapi nak ngringakno hisab pancen cepet wong melarat sing dihisab apaan? Malah malaikat bingung hisab opo. Ya artinya fair kalau mimbabil hisab untung wong melarat. Tapi mimbabin aksari naf'an. Oke. Wong mikir ngono kok ora iso. Lah semua hadis teng fadhailul fakri iku masalah hisab. Wah, mbok itu pidato nek. Bisane gede to ae jelas. Tantuk ae. Wargane ngelian di aku kualat. Mboten ketemu kula nang swarga kan beda kelas. Langsung balik. Bang kula baleni malih. Ki dodo gabah terus muni riba. Padha mek bang ya nek riba harame mujma' alaih. Wong binasil kulo. Tapi nek riba mbok terjemah bunga ra. Kok kasus riyen ngeten. Sing mesti mujma' alaih. Wong melarat utang wong sugih dienggo mangan. Tiap ra iso nyaur ditambahi utang. Wong utange nggo mangan kok diriba. Saiki wong utang nggo investasi. Wong duwe miliaran tetep utang. Kok eman nganggo dhuwit cash. Dadi nek kowe ngaramno riba sing untung Cina-Cina sing utang bank padahal BRI wae rakyat. Sing utang wong Cina, kadang non muslim. Lah ana guyonan ana kiai ngotot. Ngono kiai kok ngaramno bank. Ana kiai bento ngene-ngene. Bareng dikek guyonan sing tukang utang bank Cina-Cina sing ora salah. Nek kowe ngaramno bank berarti padha karo Pak Cina-Cina ora usah bayar. Waduh. Pikir. Lah iya kan sekarang yang utang kan investor-investor kan orang uangnya miliaran. Cuma cara teori bisnis mau nganggo duit cash. Mau ana pembiayaan ke bank ngapain duit? Nak kowe ngaramno bank, ngaramno bunga berarti kayak padha karo darani ndak usah bayar bunga. Padahal suratul masalah beda mek wong utang sing nggo paham ya? Tapi dia meneh halal ya pintu, ya menengah ae tapi. Paling enggak tahu duduk perkara. Lu ulama itu udah harus fatwa. Memang enggak semua sesuatu baik difatwakan. Kalau misalnya wong ngapal Quran, kita sepakat ngapal Quran dihormati. Nek ora sing kemrungsung semua nang dhuwit, ora digasan terus piye. Ya ora usah hukum, nek ngono iku ora usah. Ora usah semenengah ae. Engko diadili publik dhewe. Sampai publik nanti pangeran dhewe. Jadi memang begitu, barang-barang sing nyakang menyerah perlu hukum. Kalau nanti diprotes dia, lu kejenan nak hukumi kok ora jelas mbahmu. Ngene lho, hukum ana sing jelas, al halalu bayyin, wal haram bayyin. Tapi yo wa baina huma umurun mustaqil. Ana sing padha nyerempet. Kowe gedhe ngapal Quran dosa, piye wae sing ngapal. Tapi takzim wong lakone sing ngono. Quran didol golek orderan. Mafianan dil bezuri, waduh. Lah iya wakil Papua, wakil Kalimantan wonge padha. Ya wong kuwabe wong sedan. Lah ngono bodoni to ora. Wong dhisik MTQ ku wakil dari semua provinsi ben pemerataan pendidikan Al-Qur'an. Jebule wakile padha kok. Sadae wong pemain orderan. Ini contoh kecil. Kok iso mbok hormati ya wajib, pancen apa kok wajib dihormati. Wong diwajibno sik ora sing hormat bener diwajib. Tapi bener ora mungkin. Bagaimana Anda membenarkan penipuan? Tapi mbok arani fasik ora mungkin, ki ngaramno wong golek dhuwit. Iku ya udah anak bojo. Wis menengah ya mek mana. Mau pupun. Paham ya? Lah iku wa bainahuma umurun. Itu pasti ada. Mulane latas alu an-nasya in tubdalakum tasukum. Jadi jangan tanya sesuatu kalau menjadi jelas malah camah. Ya camah tenan. Wis camah tenan. Lah kados riba. Riba itu nak maknane bunga iku ora mesti. Jadi mau ana utang sing nggo mangan, ana utang sing nggo investasi. Saiki wong utang iseng ya akeh. Jadi karena dene ora niat utang, berhubung direktur bank kancane akrab terus iseng.
Ora niat utang tapi ditawani nang omah kredit apa terus isem. Jadi utang macam-macam. Yang jelas ayat ini turun dalam konteks wong utang dienggo mangan kok dibunga. Niku pangeran duka tenan. Nanti dianggap nantang pangeran. Iku fa ilam tafalu fa janu bi harfi minallahi wa rasulih. Jadi sampai ngendikane wat aku wa daru ma bagi amna riba kabeh sisa. Mergo konteks eleke wong utang nggo mangan kok mana? Kok. Tapi saiki sing utang luwih sugih timbang situ utang. Pegawai BRI ya, Mbak. Dadi transfer sugih dadi transfer. Yang gitu sama. Sing ngorupsi Senturi 6 triliun. Kemendem gue mati. Lengger. Ngene wong alim kudu duwe akal pentingnya teng mriki. Wong alim kudu duwe akal. Kadang hukume pangeran piyambak dia. Nah, tapi nak kowe jujur, nantang hukume pangerane kadang iso mlebu swarga kados Nabi Adam. Nabi Adam akhirnya dimaklumi pangeran. Niki nembe niki kula buka. Nggih, kula gadah kitab dan ini sahih. Yang kedua ini saya jelaskan, tapi kalau yang di sini yang pertama teng jamaah ngaji kula. Suatu saat akhirnya Nabi Adam itu kamane di dembas nawe pangeran berdua. Dam, kowe nabi, iso nganti wani aku. Sebenarnya Tuhan itu masih keberatan ketika Nabi Adam mangan sajarah itu masih pertama tentu dianggap maksiat. Piye wae redaksi Quran saya wa aso adamu rabbahu fa aso maknane maksiat, wa maknane lah. Tapi pangeran yo unik. Wong ngukumi eleke ngono, wong darani wa darani aso. Tapi terus sumastabahu rabbuhu. Ijtibau derajat sing terus dipilih. Mujtabah wong pilihan. Lah yo wong darani wa kok sumat sabar. Ya gak tau mikir itu. Sing ayu nanto akeh ngelem kajine nanto sithik kaji med. Ono kon barokah. Tumat tabahu rabbuhu fataba alaihi. Lha iku mergo ceritane ketika Nabi Adam akhirnya bener-bener salah, pangeran kuwi gak mungkin Adam kok salahe krana nentang aku. Nah, jare unak-unakku kan mergo hadis sajarah mbek sajarah sing ora mau iku akal-akalan ora ana sanate niku. Sing bener ngeten. Iblis ketika ngerayu Nabi Adam sumpah. Sumpah aku ora bakal blodrokno kowe. Muni wallahi aku gak blodrokno. Akhirnya Nabi Adam matur. Ya Allah, pengapesan kula nek asmane jenengan disebut. Ma'adzunnu ya Rabbi anna ahadan yakdibu alaika. Kula mboten nate nyangka nek wonten tiyang wani nyatut namane jenengan secara goro. Pangeran langsung ngangkat dadi nabi. Oh, dadi kowe kebujuk mergo namaku. Wah. Jadi nak ngono Nabi Adam iku maksiat, tapi maksiat mergo silau ambek nama besare Allah. Kula mboten nate nyangka wonten tiyang ngangge namane jenengan kok goro. Terus saiki dadi sumpah, dadi sunah hak syariat Rasulullah, cek wong bodho ni ora nek wis nganggo sumpah iku dadi penguat hukum. Kon normale wong Islam gak ngarah mempermainkan Allah. Paham? Akhirnya cuma tabahu rabbu fataba alaihi wa. Paham ini kalau Mas. Ini penting kalau aturan. Jadi Nabi Adam nganti ngono iku mergo silau mek nama Allah sing disebut setan. Dene ngono takwane tetep terjaga. Nah, mulane layak untuk makom mujtaba. Terus dadi pilih. Dan Mustafa itu sama mbek Mustafa. Ini al-Mustafa, al-Mustafa itu sama. Kami jadi balik yang hukum riba wong itu terus riba itu nak diterjemah. Niku mukhtalaf alaih. Tapi nak riba dengan riba itu nggih benten sanget. Mergo wonten pedet di sahur sapi. Paham nggih? Ana nilai nominal. Mane karek nak totokan terus muni mau dhisik nyauri pedet tahun 80. Nek cara saiki 2013 wis anak putu. Dari sing utang. Lah anak mati. Wah, utang kalau jumlahe lah apa? Mati. Dari sing utang itu lah anak segala putu. Wah, ya ora ono bare. Itu contoh, artinya dua pihak itu sama-sama subjektif. Sitok bayangno mati, sitok bayangno duwe anak. Ora ono bare. Mun terus nang wattaqullah. Wa ati'u wa rasulal la'allakum turhamun. Wa sari'u lan cepet-cepet ana sira kabeh diwawen iklan wa dunya lan tanpa wa. Sari'u ila maghfiratin maring ndadekno disepuro mirabbikum sang pangeran sapa.
Dindadekno cepet di sepuro, dindadekno di sepuro. Niku tanpa istighfar gitu. Terus ngeten iki masalah di sepuro pengiran. Di sepuro sing prosedur tentu satu istighfar, dua sedekah. Ya apa saja lah, pokoknya pada Dawi Nabi wa'at bi isai atau hasanata tampuha. Pokoknya yang elek lakoni apik mesti kehapus. Mesti loh, karena agar ono jawab mesti ono syarat. Ono syarat mesti ono jawab. Nak kowe yakin orek-orek kertas nganggo petelot iso membekas, kowe kudu yakin nak setipe pangeran iso menghapus. Kowe aja kaya ceritane setan iblis. Makanya kitab-kitabnya orang-orang mursyid rata-rata dikritik ahli hadis. Mursyid itu meden-meden itu. Sobat ra mesti ditampa, wis ibadah ra mesti. Ahli hadis karo mesti ditampa. Soal kok salah ya salah meneh, tapi pasti ku mesti ditampa. Ora iso dawuh pangeran kok ora mesti. Paham ya? Kan lucu kan? Ketika kowe maksiat yakin nak maksiat, tapi ketika tobat ora yakin nak ditampa. Iku jari Imam Ghazali termasuk talbisus setan. Digodani setan wong nak taat ora yakin ditampa, nak maksiat yakin ditampa. Sehingga orang tidak nyaman dengan taat. Paham ya? Orang tidak nyaman dengan taat. Lah kowe kelakuane mesti ngono iku. Lah iku. Lho boten niku. Sampeyan delok teng Ihya, dadi mental bisi iblis itu kalau orang taat dibikin ndak nyaman. Syarat taat kudu tapi rukun syarat ngene-ngene wis kudu ikhlas macam-macam. Wis bar kabeh ora mesti ditampa. Itu teroris sih. Hanya tukang teror, yang fatwa begitu tukang. Tidak bisa kalau ada jawab ya ada syarat, kalau ada syarat ada jawab. Nabi dawuh tamku ada la'alan. Pokoknya wa'di sayyata hasanata tamkuha, pasti kehapus. Dawuh Nabi Al-Qur'an malah jelas innal hasanat yudhibnat sayyi'at. Kalau ada hasanat pasti menghilangkan sayyi'at. Yudhibna itu menghilangkan. Itu tadi, kalau kue yakin nak kelabimu ku ana kuman ana telek, ya kita yakin mang nyatanya ada. Dan mbok cuci, mbok umbah, mbok iris, ya kamu yang harus yakin hilang. Kan lucu kan? Ketika wis mbok cuci, ijek ta ora. Terus apa kowe ra kelambenan, kok gak yakin. Gak yakin nak hilang. Paham? Itu nanti kalau hitung, berapa juta mubalek atau ustadz atau yang hilang gara-gara kemenangan setan. Lunggil, kuatah kiai gak pede juga di masa lalu yang buruk atau tahu dosa, tahu bodoh. Akhirnya kan kita kehilangan stok kiai. Lho iya, padahal umpama ndelok taate tentu jauh lebih banyak. Cuma setan mau ngeling-eling salah tok. Padahal mesti wong tahu salah. Akhirnya kan gak pede. Awakku dhewe rong resik. Piye apa pengin awake dhewe rong resik. Padahal semakin dia menarik diri dari dakwah, dari ngamal, tambah nggak ada poin kebaikan. Paham? Jadi sebenarnya anak nganggo teori bank atau teori matematika lah. Itu kan nyata kan. Ketika kowe nabung 10.000 ya tambah 10.000. Ketika mbok jupuk 9.000 ya kalong 9.000. Bar mbok jupuk ke nabungnya 20.000 ya tambah meneh. Mbok jupuk ya kurang meneh. Sama-sama real kan? Ya kira-kira hasanah sama saya sama-sama gitu. Ke hasanah ya dadi hasanah tenan. Pas saya ya dadi saya. Lah setan ku pinggir ae. Nak saya akon yakin, nak hasanah mama. Nah, terus orang enggak nyaman dengan to'at. Itu setan menang. Setan apa? Ane kowe barangmu cek menang setan. Lah lucune perasaan itu dianggap adab, ning Jawa perasaan gitu dianggap akhlak. Nak taat rapsi tompo dianggap berakhlak hari. Padahal wasine ngawur. Nah orang tidak yakin dengan janji Allah kan ngawur. Allah jelas ngendikan itu tanpa syarat yuzibnat. Nabi juga ngendikannya tamkuha. Mongko mesti nglebur apa hasanah sayyi'at. Paham. Lah kecuali kowe hakikate ra sedekah. Lha iku pancen ora. Jale duit negara cuma liwat kowe terus kowe ngrasa sedekah. Lah iku sedekah goblok. Sedekah donyamu dhewe duitmu dhewe. Oh, duit negara berhubung sing bagi kowe ngrasa sedekah. Malah bodoh iki. Duit negara kok kesane ndekne sing ngamal. Paham gitu terus kula suwun termasuk godaan setan itu orang dibuat tidak nyaman dengan to'at. Nak maksiat diyakini. Akhirnya wong gak nyaman. Sesuai frustasi. Ya sesuai apa frustasi. Intinya gak nyaman dengan to'at. Kalau bayangno misalnya saya ilmu sampean, hak soleh sampean. Itu sudah punya kontribusi banyak terhadap Islam. Tapi gara-gara menarik diri, akhirnya gak ada kontribusi. Iku ya kemenangannya apa sih? Paham ya, jadi kalau mau setengah itu indah sekali. Ini kalau termasuk membeto
Kalau haji ini betul kitab yang saya kutip kalau wingi ini sinau Hayatus Sahabat mulai tanggal 12 puasa ngantos niki nembe 2 hari tahun yang lalu khatam 3 jilid. Ya badhe tak itikafkan di depan Ka'bah, maksudnya fisudur ya sudah fisudur. Kan ilmu namun mantap tenan tetap balwa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Itu yang termasuk mau saya itikafkan itu. Apa betul Nabi itu sering ngancam dengan neraka? Ternyata dalam kitab-kitab Hayatus Sahabat itu ya biasa Nabi itu ya rasional ya normal saja seperti kita, sering tidak ngancam neraka. Itu ada satu cerita seorang pemuda dia itu maniak seks. Dia itu karena wong Arab maniak seks. Dia mau masuk Islam tapi ijek dia lagi zina. Itu untuk lisensi khusus oleh sahabat-sahabat kan ngamuk kan Islam dengan zina kan enggak bisa nerima. Tapi sama Nabi enggak biarkan sowan saya. Pak Doko itu disentai sahabat. Orang mungkin Nabi di sini. Ketika ada kegaduhan itu Nabi tanya ada apa? Ini Nabi apa masuk Islam syarat oleh Nabi zina. Kata Nabi, udunu, aku ngambil Nabi hak sakta, udunu. Enggak apa-apa ke sini. Sampai 3 kali Nabi. Ketika ke situ Nabi tanya, ini waris tenan ini. Saya baca, saya hafal tadi. Nabi oleh ngedikan gini. Ya fata, atuhibbuhu li ummi. Kowe seneng zina nggih. Atuhibbul, kowe seneng nak mbok dadi demenane. Wah, kula patah ini nek demen mbok. Nabi murah atuhibbuhu li bintik. Kowe seneng misale anakmu dadi demenane wong, digo wong alor gitu. Kula patah ini sing demeni anakku. Atuhibbuhu li ukhtik. Nak dulur dadi demenan, wah kula patah. Atuhibbuhu li khalatik. Atuhibbuhu li ammatu. Sekian keluarganya disebut. Tudene nangis bengok-bengok. Ya Rasulullah, dulu tidak ada sesuatu yang paling saya senangi kayak gini. Sekarang tidak ada sesuatu yang menjijikan kayak gini. Di Nabi itu bisa membombardir pikiran. Sampai begitu. Jadi jangan kira Nabi itu sedih-sedih rokok, tidak sih orang dijak logika. Gue seneng misalnya, iku ibu sing dadi korban presiden itu ibu, anak dulur mulane kira ngiyai yo semangat. Mane kok toha pidato semangat itu kowe bayangno misale kowe dadi posisi kaya manuk ketulup delok kiai pidato. Iya, kowe saiki posisi tukang ngomong, apa ada siap jadi penerima? Iku sirine kena apa ngiyai warang-arang perkara niku. Kita ini yo mbok bayangno dadi korban. Mbok wong kok coba bayangno dadi subjek, to bayangno dadi objek. Paham ya? Terus Nabi itu begitu. Logika yang dibangun akhirnya dia cuci bezine karena eling. Atuhibbuhu li ummik, atuhibbuhu li bintik, atuhibbuhu li ukhtik. Wuput. Sampai tua ya. Itu Rasulullah. Jadi jangan kira Nabi itu terus nerokon enggak. Nabi sering pakai logika. Sama seperti Nabi ketika guyon al-qatil wal maqtul finnar. Ya mateni dipateni neraka. Jadi kalau ada orang duel terus ada yang terbunuh pun yang terbunuh neraka. Sahabat tanya, ya Rasulullah hadal qatil fama balil maqtul. Kalau pembunuh itu masuk neraka masih masuk akal. Kalau yang dibunuh selama ini trennya kalau al-maqtul kalah mazlum, trennya kan surga. Kata Nabi, ya sialai dekne maqtul. Innahu kana harisan ala qatli sahibi. Ya nasibe elek dekne kena pedang sih, tapi niate dekne ya mate. Seorang terima. Oh iya, ternyata kalah nasib ae. Hanya mentalnya dia juga pembunuh. Dia mentalnya dia juga pembunuh. Itu Nabi. Karena Nabi itu ya biasa rasional. Jadi kata siapa Nabi sering sidik-sidik neraka surga? Tidak. Nabi juga sering pakai logika. Saya baca di Bukhari di Al-Adabil Mufrad itu pernah ada seorang tua gitu, dia sangat mencintai anaknya karena dia soleh dan baik. Terus ketika hibah belum faraid itu dikasih lebih banyak. Terus tanya ya Rasulullah, karena anak ini paling salah tak kasih banyak, yang rapati soleh ya dapati banyak, yang paling nakal dapat sedikit. Nabi oleh tanya lucu. Apa kamu berharap bahwa kanu fil birri alaika sawa? Harapan kamu kan mereka semua baik sama kamu. Iya ya Rasulullah, kepingin saya semuanya takzim sama saya, baik sama saya. Idzan fala, kalau begitu ya jangan. Jadi kita kan tidak fair ya, ingin kita semua anak kita itu rumah. Tapi nak sing disenengi tiga paling akeh. Tapi rahasia konsekuensi, engkau mesti ono jangan. Mesti ramat itu akeh, goblok merobati. Ya kamu jadi kiai juga harus gitu. Kita sebagai manusia pasti seneng si A si B ngalahkan si C dan si D. Tapi yang perasaan nak sing cantri ku rapat dihormat kowe gak terima padahal fasilitas B beda. Dan Nabi ketika idzan fala kalau gitu jangan.
Ya padha koyo tetanggan kan gitu ya. Kowe mesti ana tangga sing si A si B ditegir cocok sering jagungan kayak gitu. Tapi harapan semua orang hormat kowe. Padahal liyane kowe kamu coba. Ya itu Nabi, makanya Nabi ngendikan ya lucu kan kowe harapan wong liya hormat kowe kabeh tapi perlakuan kamu milah-milah. Ane kan nek milah-milah kudu siap konsekuensi kok wong ya pilah. Wong berhubung aku dingin mbek wong iku ya aku siap didingini, wong aku cuek ya siap dicuek. Jadi sang fair. Lagi Nabi itu orang itu fair. Nah, orang kan rata-rata ada. Mulane jari Imam Syafi'i namanya hukum sosial. Wong fair kuwi enak. Bija-bijane wong dimusuhake. Ya sebutin. Waman asa ilaika faqat atlaqaka. Sing eleki kowe bebas. Kowe numpak mobil ketemu wong neng kantor sanawani damai. Kowe iku ora ngarah diutangi wong sing ra seneng kowe. Tapi nek sing cocok walah ngel-ngel wong. Lare dari Imam Syafi'i wong kok ngeneng kowe iku bejakno kowe, ora ngarah ganggu. Kok wong ra seneng aku utang yo isin ben nyileh mobil yo isin. Tapi nek wong seneng innalillah. Iku Imam Syafi'i. Jadi wong kok cerdas sing ngati. Jadi wong nak ngapi kowe malah masalah. Nak ngeleki kowe fakot atlaqo kali ngeculno kowe. Merdekano tenan. Wong nak ngalim tenan roh donya wis barno perkarane padha enake. Sanggepe nek sing seneng kanca jagongan sing gedhe ngamakno aset, paham. Iki apa fakot atlaqo. Bolak-balik kodok dari pangeran tetep inna kullasyai'in khalaqnahu biqadar. Dadi kabeh nek diatur pangeran apik. Cuma wong nafsu karepe wong apik dekne kabeh, malah pusing kowe kabeh wong apik. Utang kabeh. Tiap ketemu dalam monggo sareng, tiap ketemu monggo alah pusing. Tetap apik yang normal-normal saja gini. Sono keteng ono sing seneng malah seru, malah napa? Malah seru. Dadi paham dadi maghfirah ono sing syarat istighfar wonten sing boten. Disebut wa yaghfiru seperti innahu la yaghfiru ayyushraka wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Nek Imam Ghazali ra nyontokno elek tenan. Lan kabeh ulama nang ngendikan adang ya elek. Cuma ulama tebaran ngendikan. Contoh paling gampang sapa? Ya wahsi. Wong kafir rung tau istighfar. Nek pangeran kersane disepuro wae. Kita wis Islam wis tohara wis salat nang rakaat. Ora mesti disepuro. Wahsi ra tau salat ra tau apa isih kafir. Pangeran kersane disepuro? Disepuro. Lah iku nunjukno nek disepuro pangeran ora syarat istighfar. Buktine akeh wong kafir untuk hidayat padahal dekne rong tau istighfar. Ya, karena wa firman bin dalika lima yasa ukurane lima yasa. Ora lima yastaghfir, ora lima yatub, tapi lima yasa. Lho umpama bersyarat tobat kan lima yatub. Lima yastaghfir kan enggak lima yasa. Ya lima yasa ya wis. Ya contohnya kayak Wahsi, Umar itu ora tau sowan Nabi njuk donga. Nabi pas lampah-melampah ana preman tukang tukaran, jenenge Umar. Nak tukaran menang. Zaman itu Nabi dalam ketakutan ngadepi wong kafir. Terus Nabi yang mana sing masuk Islam preman itu yo enak. Akhirnya Nabi donga Allahumma aizal Islam bi Umar. Jadi ora sowan. Lha iku mau lima yasa mau delah. Lha wong preman kok dongane. Nah. Kabeh riwayat darane Nabi donga Rebo, Kamis entuk hidayah. Ya tenan, akhirnya wong kafir wedi tenan lho. Ya mergo lima yasa. Wong sowan kiai mesti untuk ijazah. Iku Umar preman. Ora to ijazah ngawit Nabi sing aktif. Dongakno. Mergo ya lima yasa. Mulane maghfiratim rabbi kok ana sing bil kasbi kados istighfar sedekah wonten sing urutane namung 5 yasa. Nek sak wis enak ora roh urusane ngerti-ngerti disepuh. Ini penting dadi wa yaghfiru ma duna dzalika ukurane 5 yasa. Rata-rata ahli tafsir ngendikan cek istighfar Allah. Cek istighfar cek go kalau dikersano. Nek kuwatah kata sana. Nek wong kafir pro iman tobat urung sowan kiai. Kadang kiai ini GR. Wong sing Islamno aku, sing nyadatno aku sowan. Lho sowane urung kenal jenengan, Bang. Awal ida, ya tetep sowane iku, sampean mau modal urunnya hadatno kan? Nggih. Mung sowan rono kecekel to hidayah itu. Sok wae kiai iki. Lho boten kan dia kan enggak siapa-siapa kan? Iya, dapat hidayah. 5 yasa. Iya tapi maya sama Quran bodoh nih. Tompo mateng ada ini tompo apa?
Wajana dene swarga ardu kang utawi ambane swarga iku as-samawati ku langit, pira-pira langit lan bumi kardima kaya dene ambane langit lan bumi. Lawu silalam mungkin sambung apa ikdahu masalah sini sama alat itu kira kelan wal arad iku al ardu manan ardi ku asatu jembar. Uidat den sediana apa swarga lil muttaqina kedhe sing takwa kabeh wa ing Allah fi amali taat nglakoni taat wa tarkil ma'asi lan tinggal pira-pira maksiat. Wong-wong muttaqin sapa alladzina rupane wae yang fikura kang gelem infak sapa alladzina fi taatillah ing dalam taat ing Allah fi sarra ing dalam keseneng buat barang turaina kimet pasrah di dhuwit lah ya lomo ngenteni luwe akeh tunggal ayo lusri dikse wektu gampang ora usir wektu wal kadina beda lan gampang ngendhalekno emosi mane ora usah di derajat teman-teman ya orang semakin di derajat semakin gampang tersinggung biasa. Saleh ngrasa di santri gampang tersinggung, ngrasa di murid buarno urusane dhewe-dhewe buar. Ya karena tersinggung itu pasti dari kasta. Anda tidak bisa tersinggung kesalahan yang sama karena beda kasta. Lha nggih ta. Wong tersinggung mesti ngrasa kesane luwih dhuwur. Lha nggih ta, misale ana wong monggo mbok anggap awam, tersinggung kowe tersinggung. Tapi kata yang sama dikeluarkan oleh kiai Anda atau bos Anda tidak tersinggung. Itu berarti kan tersinggung itu berangkat dari kasta. Nah dari kanca kula nak neliti pancen ngoten. Lho nggih to, cangkem elek. Misale ana wong melarat ora duwe urusan mbek kowe. Sesuk pening ndi? Kok wong nganggur. Kowe tersinggung karena kowe kono melarat tapi nek sing takok bosem. Kok wong nganggur metu ning ndi? Nggih, mboten nganggur badhe niki kan mung kata-katanya sama sing kita nyinggung kita. Karena nak bosem sing ngomong kowe kasta rendah, nak kowe mbek wong cilik ngerasa lebih tinggi. Ana dadi guyonan, ana pembantu mecano gelas dia. Mergo mecano gelas keliru, ya mergo elek. Mergo ora iso nglanang ngamuk wong ayu, paham. Malah nek gedean. Lha iya misale sing mecano pembantu Pak, wis ora iso. Berarti kesimpulannya wis mecano gelas elek kan tetep loro. Tapi tetep loro. Lan ana guyonan, ora dines. Lah yo ora dines elek. Lha iku menurut saya sama. Wong tersinggung ngomongan kok ngono. Wis ngomongan ngono wonge mbak anggap sak misor. Wong sak dhuwur mesti kowe ra biasa wae. Paham? Iku manusa. Jadi jangan jadi manusa itu mesti bodoh. Ketika adiknya rasional mergo duwe alasan ternyata tetap bodoh. Karena ada yang salah kan dalam alasannya dia pasti ada yang mau misalnya kita membantu mecano gelas uang. Mesti sebagai ku sebutkan mergo mecano gelas. Tapi saiki dipecano mbek wong sing mbok senengi. Kowe iso ngamuk. Enggak apa-apa. Lho kasusé padha kok sing kita. Sing kita apa sih tok? Kaya contoh gampang ngene, kowe ning pondok misale turu didaki kancamu ngamuk. Sing ngidaki sing ngutangi kowe. Kowe iso ngamuk wong sing ngutangi kowe iso. Iso ngamuk wong sing ngutangi kowe. Men ditagel. Lah iku manusa. Mulane Quran nang wa kanal insanu zaluman zalim buwento. Artinya bahkan ketika sawangane ro alasan tetep beda kan karena alasannya juga masih salah. Terus sawangane duwe napa? Alasan. Wal kadi minal ghaizi al kafina tusiang ngekar kabehan ing doi sangge nglangsungno ghaidun mal kudra sertane kuwasa. Iso nglakoni tapi dimpet walafina ning nyepura kabehane nasi saya musa miman sing wong dolan mangkang dalmi sapa manas ai tarikina teksekan ninggal kabeh uku padha nyiksa ning nas wa ta Allah iku yuhibbu seneng sapa wal muslimina ing wong kang nglakoni ihsan biya dilafali lan ikhlas pira-pira penggawean iki sing ganjar sapa taala hum ing al muslim alam waladi. Terus sama